ing ratri Sosrodara wis manjir kawuryan mangkep srinating dalu siniwaka sang hyang ing prodasi aklar ning cakra Allah winulat angolangut prandene kabeh samya kebegan saking tarangkono kang sumiwi saking tarangkono kang sumiwi warata tanpa sela warata tanpa sela kocap kasar toduk nalika semono nunggal pangginan siji kandhane ana ora kaya ginambaraken wonten saklebeting wana wasa nora kaya sinten ingkang badhe lelewuk wujudipun singa ingkang kawastanan singa barong tindak ira kalawan Silondra yayah kumricik kawibawane
toyo kangkang tole-tole ande lumut temuruna ger sadelo bae ana putri kang unggah
bocah kan